Wonten kedanan spesial Bapak Kasih kalian Pak Jan saking Cerabak. Sapa sing ora kedanan Mbak Kasih? Lala ngame ame. Monggo Bapak Kasih lumaket. Rasa hatiku yen anyamang esem lan guyumu. Mbak Ayu sampun nyanyi, monggo Bapak Kasih. Sayangi anakku loro ora rondo kono duda kembang desa. Sesarangan seni Gajah Trimanggolo Kalola Pro Audio wonten kedanan spesial Bapak Kasih Mbak Jan Bapak Ipin iya Kang Mas Ipin Mbak Nyoto saking Mbak Jan yo Pak Kateni so Sopo sing ora kedanan mripate blala awe kekarasa hatiku yen anyawang esem lan guyumu. Sayangi anakku loro ora rondo kono kembang desa.
manggala yo masuk Banyomo ayo aku tuku jaruke pinten Banyomo sakilo mbah iki sabijine merga sing tuku ngrangkuli bakuli ora betah ayo mbah aku silang entuk wae Banyomo jenengan tili sabakule ayo purun maringi Banyomo pancen yo manis tenan tak onceki yen ngono mbah ora usah kebayar waton jenengan purun tak pajar jeruk putih tak sawang pakai gede bakule tak soyong jeruk mas pancen ya gede iki ngono kang aran jeruk Bali terima wonten jeruk Bali spesial Banyomo monggo Kang Mas saking Pulung goyang Mas makasih Mbah Jan yo masuk Mbah ayo aku tuku jaruke pinten Mbah sakilo satu sewu Mbah iki seprapate warga sing tuku nyuwun lagu bakuli Dode tak tili dhisik ora betah entuk wae mbah jenengan tili sabakule ayo kersa maringi Mas Ipin pancen yo manis tenan tak onceki yen ngono mbah ndak kok bayar waton jenengan purun tak pajar jeruk putih tak sawang pancen gede bakule jeruk mas pancen ya gede iki ngono kang aran jeruk Bali sampun katur Mbah Kase Mbah Jan Mbah Nyomo monggo Mbah Jali monggo Mas Samsuri spesial ugi kagem Pak Bejo ning endi gone ku goleki pati amit kepengin ketemu nadyan aku tak parani amuruti karo pengati asik barang saiki ketemu
Bajari. Barang Kaya ngene. lakonku Kok tetap ketemu. yen Yen pancen ditinggalke. gawe kelo ati sawase. Terima Galola Audio. Yo. Terima kasih. Ae solo lolo. Monggo Mbak Jari. iki ombong Goleki pote-pote kepengin ketemu asik. yen pancen ditinggal Ati matur sembah nuwun. Saiki ketemu kowe teko ninggalake aku kaya sinendal atiku lo tumetes nelesi pipiku. Padok rene lho Mas. Terima kasih. Kaya kandha sing prasaja. Asik. Aja gawe gelo ati. Aku omah tandang gondeli. Lolo. Ya, ngempos sik ya Mas. Ambekan sik. Kaya ngene lakonku mikir ngopo kok tetap ketemu yen pancen ditinggalke gawe gelo ati selawase. Yo, terima kasih Galola Audio juga.